Diajeng Setyawati. Kula Kang Mas Prabu. Rasanipun Kakang sakwise sliramu bisa nampa katresnanku. Bebasan rasaku kaya dene urip sakjroning alaming kasuwargan Yayi. Kang Mas Prabu, karana kula mangertos tresna dalem dumateng kula. Senadyan semanten kula dereng saged nampi tresna dalem, ananging panjenengan dalem tansah sabar saengga saged nduduk dhateng raos kula nampi tresna dalem Kang Mas. Iya diajeng mergo banget tresnaning Kakang iki marang sliramu. Kene Yayi, tak gandeng astamu. Rasanipun Kakang kepengin ngaras parsoyanmu wong ayu. Kang Mas menika lho. Hehehe, Yayi Dewi Setyawati. Esemu pranyata bisa gawe tentrem ing atiku, soroting netramu nuduhake rasa ning atimu. Yen to sliramu uga kepengin caket marang pun Kakang Yayi. Mbok mriki lho Kang Mas. Menika astanipun ingkang menika dipun ngeten iki, lajeng ingkang setunggal dipun ngeten iki Kang Mas. Hehehe. Iya diajeng. Wong ayu. Wanci ing dalu menika kula ugi ngraosaken tentreming manah kula Kang Mas. Pangageping asta dalem saged ambuka dhateng raos kula ingkang saestu manah kula angratu dhateng Syekh katresnan dalem Kang Mas Prabu. Yayi Dewi Setyawati, wis suwe anggonku nunggu aku lan sliramu bisa sak pejagong kang tansah kawengku dening baling asmara Yayi. Kang Mas Prabu Angling Darma ketingal sanget pilih ageng ing katresnan dalem dadosaken gedering manah kula Kang Mas. Setyawati loh wong ayu dadi kegantilaning ati. Kang Mas Prabu menika lho driji asta kula sinambi dipun peteki nggih Kang Mas. Tansah kumantiling netra ing sarina lawan ratri. Punten dalem sewu nggih Kang Mas Prabu, dalem badhe bantalan lengen paduka nggih Kang Mas. Iya Dimas. Amung sira Nggih Kang Mas. ning wang
nganti tumekaning pati. Kok aku nampa aji paweling saka ngarsane Kakang Kulun Nagaraja. Aku tinimbalan ana apa ya? Ing wayah wengi iki kok aku ditimbali. Iki kamangka diajeng Setyawati mentas wae lagi gelem nampa katresnan. Abot leh kuninggal lan saiki diajeng Setyawati lagi sare mergo sayah slirane leladi marang aku. Wong ayu katon temen pasuryanmu. Indo cahyaning rembulan prasasat kaya dene Betari Ratih kang mangeja wandah. Kepenak banget diajeng Setyawati anggone sare mesake banget menawa diajeng Setyawati kuwi tak gugah. Wis malah keparaja nganti ngerti yen to diajeng Setyawati kuwi tak tinggal. Diajeng leh musare katon kepenak banget wong ayu. Wis diajeng pun Kakang njaluk pamit bakal sowan Kakang Pikulun Nagaraja. Mergo Kakang ditimbali. Kang Mas Prabu, Kang Mas Prabu, Kang Mas Prabu aning Darma kok ora ana. Ana ngendi to Kang Mas Prabu? Apa Kang Mas Prabu tidak? Ning yen tindak kok aku ora dipamiti. Kok kaya ngono to Kang Mas Prabu ki? Yen kudune Kang Mas Prabu ki ngendika yen arep tindak kaya nyepelekke banget marang aku to iki. Wis ben mengko yen Kang Mas Prabu kondur arep tak nengke wae. Pokoke tak nasoni tenan. Wong kok kebangetan. Jare aku ki garwa kok sak